Assalamualaikum, waalaikumsalam, sun mata ajiku, salam rahayu, derek-derek sedaya, wadah ilmu Gusti wejangan Jawa. Derek-derek sedaya, urip iku memang pilihan, lur. Pilihane apa? Ana wong sing pengin sugih. Akhirnya dhek berjuang meraih kesuksesan, meraih keberhasilan. Supaya bisa dadi wong sukses lan sugih ngono. Wong sugih kan wong sing bisa tuku apa ae sing dhek karepno. Ana sing milih urip iku urip sing cukup. Urip sing cukup. Urip sing cukup iku piye? Urip sing cukup iku sing penting aku wis iso bangun omah. Nah, sing penting aku iso bangun omah. Sing penting aku iso bangun omah, mangan bendino yo iso, mangan enak yo tahu, meskipun gak bendino sing penting tahu. Terus aku sing penting iso duwe sepeda motor, katakanlah ngono. Sesederhana mungkin. Nah, ana sing karepe kaya ngono ku ana. Terus ana maneh wong sing milih urip sing paling sederhana. Wis ngene ae. Sing penting aku katakanlah kere, sing penting aku mangan ora njaluk tangga, sing penting aku mangan bendino ora ngemis, sing penting aku mangan bendino ora apa nyolong. Dadi aku nyambut gaweku sorong ini gak apa-apa tak lakoni, aku wis nrimo apa eneke ngene. Dadi ana sing duwe pemikiran kaya ngono ku. Ora masalah dulur, kabeh ku mang urip jenenge. Urip iku pilihan, jenengan milih sing nomor 1, nomor 2, nomor 3. Jenengan milih sing biasa, sederhana apa sing sugih, terserah panjenengan. Syaratnya mung siji dulur. Syaratnya yen kepingin uripe panjenengan berkah lan barokah. Dadi masih panjenengan biasa, dadi wong biasa, dadi wong cukup, dadi wong sugih. Sing penting siji syaratnya lek kepengin berkah lan barokah, yaiku panjenengan kudu bisa mensyukuri apa sing sampean duweni. Nah, sing pertama iku Bang, sing paling utama yaiku Bang, syarat paling utama. Sebenarnya syaratnya ono neh, tapi sing paling utama iki sing tak bahas, yaiku sampean kudu iso nyukuri, mensyukuri apa sing sampean duweni saiki. Paham kan nggih? Dadi gak kok dimaksud bersyukur iku mung trimo pangucape tok. Lah, sing diarani bersyukur iku ora mung pangucape, ya ora mung lisane tok sing ngomong. Ora mung gayahe ngomong bersyukur, tapi sejatine atine duwe rasa eri marang liyane. Lah iki gak oleh, Lur. Contone ya panjenengan saiki dadi wong sing biasa ya, katakanlah ngono ya, di bawah standar perekonomian panjenengan. Sampeyan iku wis pokoke nrimo apa onoke, wis nrimo ngene, wis keluarga biasa-biasa ngene, wis pokoke iso mangan bendino. Gak masalah. Tapi aja sampai panjenengan iku ono tangga panjenengan tuku mobil, panjenengan akhirnya iri. Sing ngelokno ngene, sing ngrasani ngene. Lho, iku gak mboten angsal dulur. Padha karo panjenengan iki sambat. Ora iso istilahnya ora iso ngregani panjenengan dhewe, ora bisa mensyukuri awake dhewe panjenengan. Ngono. Lah wong sing ora bisa bersyukur sakmono iku mang ora iso mensyukuri kok iku mang. Berarti wong ku mang ora bener-bener ora ikhlas sing diweno Gusti ku mang. Dadi panjenengan cek duwe rasa iri karo wong, cek duwe rasa pengin, cek duwe rasa mangkel karo wong mergo wong ku mang luwih dhuwur tekan awake dhewe derajate perekonomiane. Ya panjenengan kudu gelem berjuang. Hidup cek pilihan kok. Panjenengan dikek pilihan karo Gusti urip ya ndang dilakoni. Engko nek panjenengan iso konsisten, iso semangat, iso bener-bener nglakoni, iso sampean lakoni temenan. Ya iku engko wis ta panjenengan bakale oleh dalan marang Gusti. Diwehi dalan panjenengan yakin.
Dadi kabeh lakune menungso sing temenan iku mung bakal dikek dalan Gusti. Ngoten. Mulane meskipun sing wis cukup lho, kan aku ngomongnya sing wong sing apa perekonomiane isih di bawah standar ya. Lah wong sing cukup lan wong sing mampu, istilah wong sing wis sugih iku ya kabeh kudu bersyukur. Mergo di atas langit masih ada langit. Nang dhuwure enake dhewe iku sik ana wong sing luwih enak. Sak dhuwure awak dhewe iku sik ana sing dhuwure awake dhewe iku mesti lho. Iku mesti. Dadi panjenengan iku mergo ujiane sing gawe urip, ujian ana ning alam donya iki, urip ning alam donya iki. Panjenengan rumangsa wis sukses wong sugih, tapi sik ana wong sing sukses lan sugih. Lah, panjenengan aja sampai duwe rasa iri. Dadi panjenengan kudu bersyukur ambek apa sing sampeyan duweni. Tapi nek panjenengan kepengin meraih maneh, sing duwe dhuwur maneh, gak masalah, Lur. Nek wis ora pengin duwe maneh, wis ora pengin meraih maneh, wis pegel lah katakanlah panjenengan. Lah, iki karek panjenengan waktune cuman bersyukur tok. Mensyukuri nikmate pangeran, mensyukuri apa sing sampeyan duweni. Iku sing penting dulu. Jadi sebenarnya arti kata bersyukur iku ora mung trimo diucapno tok, ora mung trimo bersyukur nek panjenengan iku berada di posisi sing nyaman, berada di posisi sing aman, yona nyaman lah istilahnya. Jadi panjenengan iku gayahe bersyukur nek omong-omongan karo wong sing padha, perekonomiane padha ibarat sampean. Wis dhewe ngene ae, dilakoni ngene urip tuh. Penting dhewe iso mangan gak njaluk tangga. Kadang nek wong ngomong ini kan ngono gitu. Tapi ketika ana koncone, biyen kanca pleke nggawa mobil liwat sret. Disopo, "Hei, Cak, halo." Disopo. Koncoku padahal biyen gak iso apa-apa ning sekolahan, saiki kok duwe mobil, kok gawe jas. Waduh, koncoku sukses rek. Kok iso kok ngono ku ya? Padahal biyen sekolah pinter aku. Ngono terakhire dek iku ngrumangsa kaya Tuhan iki ora adil. Iki wis mulai blarah omongane Lur. Mulane iku mung Lur, akeh ya para ulama sing kiai dhewe dikon bersyukur, tapi bersyukur ya apa? Gak dijlentreno. Piye sih bersyukure kowe dhewe kudune ya. Akhirnya kan dadekno arek, dadekno wong ora bisa memahami sejatine mensyukuri. Nek mung trimo bersyukur, mensyukuri, mung trimo pangucap, mung trimo ngene ae ngono. Tapi gak ana usaha, tapi dek iku sebenarnya hasrate kepingin sugih, tapi gak gelem berusaha ya percuma. Hasrat panjenengan kepingin sukses sugih ya diwujudno. Tapi panjenengan pancene ora mampu, misale panjenengan iku duweni lara apa gak mampu bekerja ngene, duwe lara wis duwe pokoke duwe ikulah kekurangan sing garane ora bisa mampu ngwujudno ya wis. Panjenengan syukuri mawon. Iku kok bakale panjenengan uripe berkalan barokah wis ta. Panjenengan coba terapno. Sing penting urip iku berkalan barokah, meskipun gak duwe, meskipun cukup, sederhana, meskipun sugih, kudu barokah lan berkah. Nek gak barokah, lek gak berkah, yo gak selamat uripe panjenengan. Contohnya gak selamat piye? Gak selamat ya koyo sing sugih, loro-loron. Pas kan meskipun sing sederhana ya iso loro-loron. Omane sing gak duwe, wis gak duwe. Mlebu rumah sakit, gak ono biaya, wah iku tambah. Iku tambah wis uripe jelas gak barokah, wis ora berkah. Dan paham iki sampe-sampe enten nggih. Nipun Dulur. Niku mawon wejangan kula mugi-mugi saged nambah ilmu kula lan panjenengan sedaya belajar bareng sinau lan bareng ilmu kawruh Jawa. Pun ngaten mawon Dulur. Ngapunten kata kula nyuwun pamit. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam Rahayu.